Edan banter banget Ha iya. Wiwitan saka gendhinge kandari ya ladrang gejolalas rindra padhet sanga nena nano. Iya. Ha isih separo sing do meneng. Wis kecekel saiki wis kecekel lah. Ha ya wis kliwat tembange. Ha iya. Ha iya kuwi sing jenenge gendhinge Gandarya lagi buka buku. Tak tudeng tak entuk-entak. Eo. Kecekel, wis kecekel. Ayo nyelempit kok dadi kecekel kan. Maksude catetane iki mbok menawa ketekuk. Iya bener ngono kuwi. Ora kowe kok rumangsaku ceria banget iki. Edan tenan. Aku ora apa-apa ki rasane kaya seneng terus. Oh ya syukur. Ning adat saben kaya ngono kuwi biasane wong ki ora apa-apa seneng kuwi biasane sok arep cilaka cangkeme. Aku mung ngomongke omongane wong tuwa ngono. Wes ora percaya. Butuh aku bengi iki gumbira. Ya. Seneng atine kejaba iki ya merti dusun, ya sawalan, ya tasakuran. Heeh. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin sisa sawal terus. Ya, nek ana lupute diagung pangaksama pancen bener. Merti dusun Nasri telu Sumbersari Maudan. Heeh. Bagi muga-muga apa sing disuwun dening panjenengan bapak-bapak sing padha ngadani merti dusun binaring ana barokah saka pangruwasaning Gusti. Ya. Tumpuk matikel-tikel rejeki lan apa wae sing diparingi dening Gusti para pepundhen mrisepuh mitra kawruh sing lenggahne Nasri 3 kene. Ha iya bener. Uga tasakuran menjane Mas Muhammad Yazid lan ngene dadi wakil rakyat periode 2019 dan periode 2024. Heeh. Ya mung sayange kok telung acara dekke siji ya terus. Ha iya. Karepmu merti dusun dhewe, sawalan dhewe, tasakuran dhewe. Wayangan dhewe-dhewe maksude. Sirku ngono. Atureh kowe sing seneng ora. Lho, maksude ora aku tok. Sing jeneng dalang ning Yoja Jawa Tengah pirang-pirang. Mas Yazid diwenangake milih. Monggo panjenengane wis tau ngendika karo aku. Pokoke kula nek disuwuni mendampingi masyarakat nyuwun wayangan ya pokoke Mas Petro nek mboten Mas Petro saya enggak mau. Ha kuwi apike wong akrab ki ning kono kuwi. Panjenengane ngendika kaya ngono ya perlu dibuktikan. Buktine wis ana nek ndi papan Mas Yazid nek wayangan mesti kowe. Nggih sesuk udu aku disele tak pateni. Lho. Ha iki jenenge kowe ya sing salah kaya ya ora apa-apa kaya. Ayo ya Tre ya. Sing jeneng rejeki iki didum-dum. Ha iya. Ya didum-dum karo ha iki penggendarku wis mulai arep naik daun iki. Heeh. Ora ge tak mbroke wite. Kancane arep naik daun kok wite arep dimbroke. Aten aku sing gendari sapa? Ayo men pengendariane wong Pak Bungkik ya siap sedia. Aku nek ora bungkik gendar iki mesake. Tabuh karo wonge kaya abot tabuhe. Wonge cilik ngono nyelathak kowe. Tinjung akhirat nyawamu. Pak Bungkik iki nek muni ngarit ki 40 hektar rampung sedina. Ngarit apa 40 hektar? Heeh. Ya ora apa-apa, malah dipujekke, Gong. Nek perlu kanca-kancane awake dhewe sing iso mayangke ndang tumangkar. Lho, men do payu mayang. Sing gendar wis jadwale wis rentep tenan iki bulan Juli. Heeh. Syukur alhamdulillah. Heeh. Ya liya-liyane do didongake sing padha mayang kabeh. Ora apa-apa, Dik kudu golek wiyaga meneh ora masalah. Ha iya. Sing rebab yo ndang payu mayang. Ora arep ndongake sing rebab aku ya. Wis ngono wae wis. Uripe ditakdirke ngono kuwi ngono kuwi dilakoni kanthi ikhlas. Ha iya. Ning wayange akeh. Mbar nggo ngopo? Wong yo ngrumangsane ora tau mayang kok yasa wayang. Argo ngomong argo guruke kuwi. Ayo wong jenenge duwe kak sesuk mangsa kala ora iso nggo tinggalan anak putu. Nek nggo tinggalan cocok aku Om. Wis gesek-gesek. Ah iya. Iki senenge. Lah ya kanca-kanca men yo berkembang. Ngono kuwi. Lah ya pancen ya bener kok. Wis.
Iso lho Cecuk sing ngendang ku ya tampa mayang wah. Jos. Lakone kunti pilih. Iya. Ayo supaya anu kok ya truk ben berkembang. Wong niatku ki kanca-kanca tak jak ngene iki nek apa ana kabisan liyane ya kejaba sak liyane nabuh. Upama sambene makelare laris, ya wis tabuhane ditinggal. Iya. Anu apa jenenge iki tenanan le makelar. Iya, ya syukur ora apa-apa. Ya wis sambenane buka warunge rame banget, mongko penghasilane luwih akeh warunge mbangane nabuh. Nabuhe ditinggal ora apa-apa. Sapa ngerti dadi pengusaha? Iya. Wong awak dhewe iki ora kudu kanca-kanca iki dadi nabuh terus ora kudu kok. Iya. Nek iso duwe cita-cita sing luwih dhuwur ya, Greg. Ah iya. Oh tenan. Ayo kowe nek iso ya duwe cita-cita sing luwih dhuwur. Ora, aku wis seneng ning nggon budaya ngene iki wis seneng. Atiku wis marem. Aku wis iso nglipur para rawuh. Iso nglipur piyayi akeh. Sing jeneng menghibur piyayi akeh kuwi mujudake sawijining dharma utawa kuwi uga mujudake sawijining pahala, Tru. Iya. Kuwi ya tumindak sumbangsih. Heeh. Aku wis dipercaya dening sebagian masyarakat gelar kabudayan ngene iki rasaku wis seneng banget. Ora pengen dadi artis po dengkulmu atos. Werna-werna ora. Wis ora sah. Wis nyeni lan budaya ngene iki wis tak antepi lahir batin. Ya. Ora kepengin kaya paham Pak Bapak Muhammad Yazid dadi wakil rakyat. Wis malah aku kok dadi wakil rakyat. Rakyate kejet-kejet. Aku ki wonge ora sabar, ora iklan, mongko dibutuhke kesabaran dan keikhlasan. Mongko pendak dina disambati warga ki cekat-ceket cukat trampe trengginas. Pak Yayit menika kedah kerawuhan panjenengan. Oke, saya datang ke situ bablas. Mongko wonge kudu sehat. Heeh. Nek kaya aku dadi wakil rakyat piye males-malesan. Dayohe kerep tak apusi kok. Oh. Ora iso aku nek kon kaya ngono kuwi. Aku ki ya budaya nyeni ngene iki sing bebas. Heeh. Wis kepenak uripku terus. Ya wis ra apa-apa ya, Gong. Wis. Aku ki takono Elisa aku tau dundang ning Hitam Putih wis tak wangsuli kok. Hitam Putih ngendi? Ayo Trans 7. Oh. Saya mau cari apa, Mas? Saya sudah tua, saya sudah 47. Kok diundang di sana? Cukup Elisa saja, saya nggak usah. Saya itu jadi dalang udah seneng sekali. Dan ini cita-cita saya diparingi rezeki aja kayak gini saja saya sudah alhamdulillah. Oh iya ya. Tenan kuwi tak wangsuli ngono. Sindono Elisa. Oh Elisa ya ora gelem nek ora karo aku. Oh. Dheweke isih wedi. Ya ngono ya. Ya wis pokoke anggere diantepi Gong apa profesine iki diantepi. Ha iya. Rasa dadak werna-werna. Iya. Ayo karo nembang, Le. Ayo karo nembang tong. Ki ana sing nyuwun. Ana sing nyuwun apa? Caping gunung, Truk. Ah, caping gunung kok mangsa ditokke pas gara-gara ngene iki ora limbuhan terus. Ah iya. Ku seger-seger suasana. Ah iya. Caping gunung ya, caping gunung apik. Sing nembang kaya biasane diurutke. Nah iya. Kowe saka Mbak Orisa, terus Mbak Lisa, terus Tatin. Iki mau kok sindene urung rampung gara-gara kok sing slebar ora karo-karuan. Iki hawane iki hawa adem, Gong. Ora kuat ngampet. Mula ya, mula ta mula. Ngombene aja oke-oke. Ngene tak kandhani carane ngampet aja nganti kepoyo. Lho, iki ora kok piye-piye ning tenan. Heeh. Arep munggah panggung aja tok ombeni teh. Oh. Sore wit sore nek disuguh teh aja dombe. Ngombe wedang putih. Wedang putih iki malah kepoyo. Sing kandha sapa? Buktekke piye? Aku mula nek ngombe teh iki sore tok. Engko anggere ning panggung ngene iki kopi. Oh. Ndoh, kopi kuwi ora marai nguyuh. Nek teh legi panas tok ombe sak gelas let 2 jam wis to. Kepoyo kowe. Oh, ngono ya. Mula ngati-ati ngombe iki. Liyane teh pokoke. Ha iya. Aja dombe. Jaluk liyane wedang uwo. Heeh, kuwi ya. Ora marai nguyuh, marai reget.
Ayo. Kok mare reget? Wah, slebar. Ayo gek mulai. Ya, Mbak Arisa. Nena. Mangga. Nena. Ya, langsung. Iki wis muni. Hah? Wis muni kok tiba. Wis muni to ora krasa ya arang ya. Kaya lambene Arisa iki kaya ora mengo. Kula ngake. Jian. Piye kaya ngono kuwi? Saya tuwa, saya luwih tabah. Iya. Akeh godane. Saya sabar. Ha, ayo Prastiwi, diciduk daginge. Kuwi yo ngemat-matke ora. Ame mangan bakmi ki ra yo sak ciduk-ciduke entuk bakmi kok dadak dipilih. Disaring. Dijaring. Ning bakmi kok disaring. Kaya ngonangi lho, ngonangi wae. Padak ora. Yo. Waduh, tugel. Wah, kaya ngawur kok ya. Ling gabitke dasare gabite elek iki. Kawe gabite. Padake rangkep pirang-pirang e. Waduh, kaya wah jan matamu kok neker reng. Matamu kuwi ora. Karo kakane kok duneke. Ganti kabeh, ganti kabeh. Main kompak, main kompak. Nah. Petruk bisa yo. Kancane do lunga ora. Kowe lunga, Mas. Gantine aku. Wah, bagonge ora asip. Suarane keciliken. Kadang iya ya, Mas. Karena tindak jero, Mas. Arep pentas di. Wah. Mangga. Apa? Mangga. Monggo salajengipun. Mangga salajengipun. Mangga salajengipun. Wah, suara masuk. Yen memajang. Kata-katane ora mat. Sambung, Nduk, sambung. Mongkaro janur Jios tenan. Apa iki? Ah iya, suarane ngono wae. Ciri khasmu nek tok beda-beda swara bagonge sing do streaming do kagol. Soale ciri khase bagongmu iki wis melekat di hati penggemar. Pancen ya. Ayo, selanjutnya Ya. Tatin iki. Tatin iki biasane betah ora pipis kok iki mau pipis ngapa? Ayo saking gebelete kok ya. Mimi obat, Pak. Hah? Mimi obat. Mimi obat ki ora marahi pipis. Niki wae marahi. Wah, ayo cair mesti obat. Ayo. Terus aku ki nek mimi obat ora marahi pipis. Marahi napa? Hah? Marahi apa? Marahi apa gong takoni Tatin kok. Wis teruske ora usah takon. Cuk tak duduhi wae. dudu-dudu. Wah, yo apa jenenge iki guyon ya guyon len abuh dipenerke. Sinten sing ra bener? Aku mau Nino. Bimo paling. Ayo. Bimo.
Aku wae tendwangi sesuk iki. Nabura bener kok ditendwangi. Bocah iki wis gila lho. Nabur sepengi kaya ngedepi Banaspati kok arep tok tendwangi ora. Ayo. Guna ya. Hop. Jan tenan. Jengglenge jan jos tenan ya, Tru. Heeh. Jajare, ayo. Heeh. Padha sang. Ayo ya meneng wae, mencucu njuan. Ya wis ben. Pacitan Sarwi piye to nek ora gayeng apa ngedrame wis saka Slamet Pitungon. Truk ora ngono kuwi, Truk. Nglarake atine Bagong lho. Bagong ki ling ngarang wis tenanan lho. Kok ling guyu mengia. Geder. Slamet Pitungon ki Silaon Seven. Wo. Dawane Slamet Pitungon. Heeh. Wah, apik tenan ya. Aku maksud ki ngene iki lho. Nek gara-gara ki terus biasane ki pengendang Jaipong ki leren. Ah iya. Mergo tembange Kutut Manggung, Uler Kambang, Sinompari Jata. Heeh. Upama tembang dalu ya Gugur Gunung. Heeh. Iki saiki diwale ben do nyambut gawe kabeh. Ah iya. Undange Jaipong ndak kepenaken. Ngono ya. Heeh. Opahe padha. Ah iya. Padha karo sapa? Padha karo kanca-kanca. Imen temandang karya. Ah iya. Sapa iki? Tiba sapa? Tiba Mbak Ani. Waduh, ki aja dijak omong ya, Truk. Ora apik suarane. Cangkeme lunyu piye bocahe? Iya. Nek ngomong waton ngomong ceplos-ceplos kaya ora ana apa-apane ki. Iya. Ya wis ora apa-apa, karang yo bocahe wis kebajut kendel. Kendel ya kendelane ngajak kaya kowe. Iya. Ora apik. Wis kebajut ya wis ora apa-apa. Iya. Ani? Iya. Nyong dalem. Iya, ayo. Rika nembang Caping Gunung. Iya. Tekan ngendi cakepane? Panas. Apane sing panas? Ya batuke, Pak. Apane sih? Rika iki mancing-mancing terus sih ya. Ora mancing. Ngomong sing temenanan malah Rika malah aja ketrucut Rika ngono. Ya nyongi takon maring Rika, batuke panas ya nyongi kepengin ndumuk bathuk Rika. Apa temenanan? Iya. Ya, nyong ket mau deleng-deleng Rika saja keingin apa ya? Modar ora kowe. Menengo lak wangsulane. Nyong sih Nyong apa? Nyong sih ora kepriwe-kepriwe. Terus cuma nyong genana marang Rika, genana ki apa? genana marang apa keprige sih? Miterang marang Rika, maring Rika, Rika ngomong batuke panas. Iya. Ki cara wong tuwa cara mbiyen, mesti nek panas ki batuke dimek kaya kowe. Oh, Rika arep ngemek batuke Nyong. Lah nek Rika intuk ya ora apa-apa. Mengko merembet dadi mengisor apa mendhuwur. Lah ya Nyong malah dadi keprige ngono. Wah, cangkemnya. Wah, cangkemnya ora. Lah guyu kaya memedi e. Piye ora apa-apa nyong ndumuk bathuk Rika sing dhuwur bae. Lah iya lah pikirane Rika wis panas ya aja nyinden Rika mudhun disuntik maring Pak Mantri. Oh iya, Pak Mantri nek nyuntik pintere ra jamak-jamak. Nyuntik sing kaya apa kuwi? Iya. Loh, Pak Mantri ki dokter aja mantri pengendange. Mantri pengendange ora disuntik tapi didodor kaya kowe.
ditutur. Iya. Oh. malah ngene ngerti nek ditutur, nek ngene nyong be ora. Panas ge nembang aja kecerepet bae kaya kowe. Dadi malah kepikirane sing warna-warna apa? Aja. Musim adem malah marai. Hubungannya apa sih karena musim adem? Nah terus panas ndase. Ndase siapa? Ndase inyong. Dia kira ndasmu kayak kowe. Lah ndasmu panas ora? Wah. Kok kurang ajar ta kowe iki. Mak celekut nyong. Yuk, panas. Panas. Udan. Dadi malah ketrincut. Turi nek nembang aja mikir sing warna-warna. Lah keprige sih Pak, ya ampun luput lah. Disisina pikiran ala disisina saka. Lah pikirane semayang-mayang. Aja mayang-mayang di stop kayak kowe. Apa maning kae? Mbok Rika melu bae ya. Utuk. Utuk ta. Wong kene. Panas. Baleni sing apik. Piye carane nyengkok piye supaya Rika bisa ya? Prike. Panas Udan. Ya wis sampe kaya kowe. Ya kaya kowe. Jajare Rika. Tambah kiye. Kayane ya bisa bahasa Banyumas ya kiye ya. Bisa ya? Gak bisa, Pak. Bisa kaya kowe. Saka ngendi sih? Makayune. Saka ngendi? Saka ngendi Mbak Kayune ditakoni? Panasudan, Pak. Saka ngendi kok panasudan? Ki sinden budek ya. Lah. Ki sinden budek ya. Ki nyong takon saka ngendi kok panasudan kaya kowe. Niki oknume, Pak. Saka ngendi? Minggir, Pak. Saka minggir. Iki daerah ngendi sih? Kilen riko. Kilen mriko kepriwe sih? Kilen ki. Iya, ayo. Dibacutna. Panas udan panas aleng-aleng caping gunung Apik temenanan. Barane apik. Neng, nyonge tulungi, Neng. Nyonge. Iki karo ngopo? Malah gantung, Mbak. Ayo Mbak Kayune sing jajare ya. Sama ya Ki. Tuli ana Mbak Kayune apik timen saking sakariki, saka kene ja. Apik timen ayu banget ya sama ya. piye Saka kene ketok ayu banget timen ki siapa sih? Nak jenenge siapa ya? Ku Wahyu Saka ngendi? saka Berbah Saka Berbah. heeh Wes diwas kene mikir tenan heeh. Wis biasa wae. biasa wae Pak Heeh, ya. Nek sing pinggir dhewe kae asli saka Majenang. Iya. Mesti bisa bahasa Banyumas mesti bisa. Ayo Mbak Wahyu. Natian watun sarta lanang Ya, wis. Iya sing pinggir dhewe ki jan ayu temenanan ki. prege Ngandel ora. Domongi kok lairan Cilacap. Heeh.
Sukaraja. Sukaraja ya? Iya. Aduh, Sukaraja nggon gedhuk ya kayak kowe. Iya, aku bakul gedhuk. Rika gelem doyan. Mama gedhuk rika mambu. Kok tak ngete? Basa Cilacap ora ana dinget kok. Terus ngawur. Kok didulit? Aja. Aja didulit. Lah piye? Ino maneh ya. Hinu maneh banyu Mangga. Kowe bingung kek sing ngendang apa kendangan toning tung tang tang deng tung tang. Ayo sing ngrungokke iso mecati kok ya. Ngerusak irama senengane. Ya ora sik ra iso kendang ora iso to. Ameng kendangan gonggominane kok. Oh iso apa kowe? Ndelendang tung de tung tak dadela. Den tung dong den tok tak. Weh. Tong tung tok tak tung tang da. Sik. Kendang kok tungtang iki le muni wae. Iki lho, le ndulet sithik wae. Oh. Meng pinggiran. Heeh. Tang suarane tang. Meng cukup pinggir tang ngono. Tungtang da. Dene iki nandung tang tung da da ta. Tung tang da da. Tudelang tung dang dang. Tang. Heeh. Dang tung da. Tung da. Dong plan tu dong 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 dong. Ora gong, pancen ora nganggo gong. Oh. Lagi dile tekon gong. Ha iya. Mangga. Syukur bisa Konjur ngudung wae. Ayo ngene nganggo dipedhot-pedhot. Bagong ya joget, Gong. Aku wis tak wakili seneng ngisor kene apa? Raine ra wis padha aku to kae wis. Ya. Syukur bisa dang dang dang. Yo. syukur bisa
biasa. Wah enak tenan. Diunekke sore limbukan ya penak, diunekke bengi ya penak. Iya. Caping gunung ki pancen wis menjiwa, mendarah daging ya, Truk. Ha iya. Wah iki saya mundak meneh, Truk. Mau pas bar limbukan penonton streaming menurun menjadi 7.000, saiki gara-gara naik meleh menjadi 8.000 lebih. Wah. Syukur ya. Heeh, kowe do kangen karo aku. Buapurmu. Kangen karo kowe ngapa kangen karo kowe? Nuwun amit pasang Kalimantan tabit ning tulak manik. Seger meneh aku. Minggir. Minggir. Wah, dibales aku. Minggir. Nggih. Wis kowe nang kene wae karo aku wong loro ya. Lho. Gong, siji wae. Aku ndak ana partner aku. Wis kene wae wis. Wah, bagonge loro. Nggih. Wah ya edan ya iki ora kok ya. Kula tak ngasuh nggih, Mas. Ngamen gak ana. Rupane ndledek kaya ngono. Gilani ra. Ya. Wah, wis dadi reng. Wah ya mburi-mburiku ki. Nek carane film kae sing pinter apa-apa ki nak MacGyver. Heeh. Nek iki Mac Miller. Nyatane ganti apa piye-piye langsung cek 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 diandani dadi ya pinter ya ning kono ku ya. Nek ututane liyane blas ora ana iki. Nabu ya wagu. Heeh. Nabu kok nyekukruk kaya. Ha ya ben apa. Ayo kuwi cekat-ceket anggere muni wayang rusak cek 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 langsung piye carane? Heeh. Nyatane ya dadi ngono kok. Ayo terus dibacot ka, bacotake. Bacotake. Heeh. Ndak gawe gelo penggalih. Ya. Bareng arep nyekar sapa saiki reng? Kowe arep ngaturke apa? Iki mau oke banget tetembangan sing urung iso diaturake terus. Ya. Kaya to. Kembang rawe suwe ora krungu aku. Oh iya, kembang rawe. Sing kepareng nyekar sapa? Ya. Mbak Wahyu Krisnawati. Ya, gandeng kabeh wis padha iso utawa wis kebagian kabeh. Orisa wis, Elisa wis, Tatin wis, Ayu wis, Ani wis, Wahyu Krisnawati. Oh Ayu urung, bar iki. Engko. Bar iki Ayu engko. Heeh. Glundungke. Ha iya. Kembos iki. Wah kurang ajar ora. Karo bojone kok kaya ngono. Ha iya, karo bojone kok kunekke gemboske. Ha iya to ya. Ha iya kok ya. Monggo nang ngarepe wong akeh. Nek ora gelem bojo lemu piye carane kok ya. Ning ngarepe penonton semene streaminge 8.000 e. Nek nganti ana sing krungu ra ya, wo lah kok kaya ngono sing lanang kok tabonane kaya ngono. Tabonane. Ayo Mbak Wahyu dibawani apa? Sakaremu. Kae lho sing apa lemet-lemet kaya apa? Oh kae pelok. Sak galak-galake. Ah, slendro. Ya, sinom. Grandil. Heeh. Sinom sing kiwir-kiwir. Sinom kok kiwir-kiwir. Sinom grandil. Heeh. Yo. Ora patek gerok iki, Gong. Ditunggoni sing lanang kok. Ha iya. Mergo nek nganti gerok karo sing lanang diunek-unekke. Ngandel ora. Awan kon dipenging aja mangan es, ngombeni es. Heeh. Duajar karo sing lanang. Heeh. Tekan malah langsung dipolo. Heeh. Isen aku ngeterke nek kowe gerak-gerok ngono kuwi. Wo. Sing lanang ki anu anarkis. Heeh.
Kuwi nek dilaporke polisi masuk lho, Tru. Kuwi KDRT. Oh. Apa tegese? Kekerasan dalam rumah tangga. Karena mripate isih bidu. Oh. Baik, oh, Pak. Heeh. Adi kapake Tutuk. Cucuk ceret kae lho. Mboten Pak sae. Oh, sae. Yo. Angah angah mongso jalmi Eno mentala watake sia, singa kuwi pancen mentala. Mula iki cakepane kabeh kewan padha wedi. kabeh kewan padha Nagih. Penabuhku semene iki ana sing ngrasem nang wayang lho, Tru. ana apa? Ana. Mergane. Wayange nang kene linggo madhep rono. Oh. Asik endi? Sing nutuk Gong Beri kuwi apa? Kuwi ra seneng wayang kuwi. Engko mau wayange nang kene kok lecek madhep penonton. Nyepelekke karo aku. Kuwi iki sikile ra iso ditekuk ya. Sikile iki lara, dengkule iki lara. Ora iso ditekuk. Oh, ayo. Ganti laker ngopo. Jurit sakti punjul pepah punjul telung nyari dane punjul sapa padane makhluk terengane ngarang ora menang sawenang wenang temah gonjing ora urung awit karasa tanpa duga malumpat kecemplung cakepane iki nyindir aku aku yo tau mlumpat kecemplung longan ayo aneh-aneh yo kembang rawe Heeh, ya diaturake ya, Gang, sing kepenak ya. yuk monggo para kanca paguyuban kesenian warga laras di ngaturake kembang rawe kira-kira panglipur penggaling para lenggah Ya. Monggo, yuk. waduh
suwuke sing aneh-aneh meneh. Ora metu. Nana. Nini nana. Apik lho kok reng kuwi nek aku nek gelem dicatet apik. Aku nek gelem ngarang lagu ki apik-apik kok. Oh. Nek gelem ngarang suwuk-suwuk ngono kuwi geter ki sing ngajari aku. Mumpung wong ora ana. Ayo. Nek ana mesti dipaidu ngono kuwi. Ha iya pancen apik tenan. Ha iki sing durung muni mung kari Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Prastiwi ya urung muni. Engko tak unekke ngono wis rampung wae. Prastiwi ki nek aku sing unekke ora muni. Ha iya. Ya. Mbak Ayu, ming kari Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sing kepareng arep nyekar ya ning. Heeh. Slendro apa pilok? Manut karo kowe, Tru, manut karo kowe. Slendro apa pilok ya slendro ya kena pilok ya ora apa-apa. Ya. Pilok wae, Tru. Ya. Pelok. Nek pangkur Semarangan Mbak Elisa iki bola-bali weruh krungu ning Mbak Ayu mesti urung krungu. Oh iya. Apik kuwi. Wah iya men anu olah swara. Heeh. Neno kok kleru ya, Tru? Ya mumpung banget ya bono kleru ora. Angel e, wong nembang ki nek ora pinter angel. Iya. Mingkar mingkur ing ukara. Ha. Akarana karenan marti siwi. Sinawung resmine kita. Inoba. Mengarep golek nggon limu gawe kok ora kecekel. Ya wis ben ora usah munggah. Heeh. Yo. Mingkar mingkurengang kara dirungokke karo ngunjuk kopi. Ha iya. Ana wae. Wah iki adake. Iki wis entek wae tak curi wedang uwuh. Ha iya. Kopi uwuh. Akarana karenan marti ora karenan marti suwiwi iki reng endi iki maksude iki tembang sing dhuwur iki ha iya sinawung resmining pitung sinuba kok ora mendhi ta Tru wis kowe ora iso ora sang nyuwara ngrungokke ha iya apa latihan jet ning kene kupu kok jet atuh merapi wayang ra jet. Mangga. Ngono kuwi kok ya. Wangres mine. Bagong tak ajar kowe. Aku ki melu ngampet malah kepentut e. Heeh. Aku ki melu ngampet si Ayu le ngampet ambegan kuwi malah mandes ngono. Asem tenan. Oh ngawur ora. Kuwi pirang oktav kok ngono kuwi dhuwur tenan. Terus
dan luar biasa dhuwur banget lho moga. Edan tenan berarti sindan-sindan ki sok nang lahir ki rasa ndadak ngeden. Oh. Lah kok ora ngeden, kok nembang kuwi wae. Ibu peranganu profesi napa? Kula sinden. Pun sakniki nembang pangkur Semarangan. Dokter kari nadai saka ngisor kae. Sinawang resminen kidung. Bes. Metu. Dolopku ki nek nganu apa jenenge dolopi saru gak aku. Ayo. Mancing-mancing elek. Heeh. Maune nang kono terus medhun ndak ra entuk bakmi. Ayo. Ngerti kok aku wisan. Begitu ana wong sing gawa baki langsung dhek medhun ning gamelan. Dudu. Ha iso ra entuk bakmi nang kene. Pahit. Ameng dolope kok ya ngelih. Ha ya ngelih. Iki angel tenan iki. Arisan sok belajar ya, Nak? Heeh, jan. Ku nek iso mentit aku seneng tenan. Yo, gak wis. Wah, jan. Luar biasa nek iki iso mentol-mentol ya, Tru. Heeh. Ayo. Awi nek ora gulu apik, nek ming gulu kaya kowe cendhek ngono wis ora iso bakal iso. Ngece Prastiwi berarti ya. Nek iki guru cendhek. Jaman ayu urung muncul. Prastiwi iki wah ngebabaki jagat. Saben ana rame-rame uyon-uyon Prastiwi ana. Saben ana klontheng-klontheng Prastiwi ana. Saben ana glodak-glodak Prastiwi ana. Ngendi-endi Prastiwi ya saiki iki karang dunia ini berputar. Heeh. Dunia berputar iki pada saat suatu ketika Prastiwi pada tahunnya yang dulu itu berada di atas. Saiki mulai turun bertambahnya usia mulai medun. Heeh. Ah saiki sing muncul sindan-sindan nom-nom kuwi aja ngece karo sing wis tuwa. Mbiyen Prastiwi iki luwih ngeri. Terus nyaut tali panggung terus padake Tarsan ora. Terus sing teko kirek-kirek. Bolane kok kirek. Wis ben. Dek nek nang iso terus ben, aku ki mung dadi nganu kok bahan tertawaan. Kene suruh sapa kae. Ayo. Sinuba. Sinuba Sinukarta mreh Kretarta pakartining ngelmu Pancen ya swara dadi dari sak tiba polahe mesti kebeneran ya. Sing sak tiba polahe kebeneran ki bojone. Ayo. Sak tiba polahe ora kebeneran, arep dadi iki ora dadi. Arep kepengin dadi iki ora dadi. Ming magel-magel tak. Ane ra ya sak ora-orane. Ayo sing kakung piyaga kondang ning putri sinden top mangkat ya numpak mobil dhewe. Sing mobile ana anomane to lho. Heeh.
Malah aku tahu ditakoni ya niku anggotane to mboten niku pawang munyuk aku ya. Apa mobil apik-apik kok gambari Anoman. Bawang munyuk. Kalau kae sing wedok senenge ra jaman-jaman. Sing siji sedan. Wah, ya ngenome. Suarane mah brung brung. Kenal pote kaya pipa patang dim kae itu. Aku semelang nek digas nek metu teleke. Masa numpak mobil dadak mandek nimpal, mandek nimpal. Kok ora ana tangkine nek nyedot aku yang. Ayo, yuk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Jawa Agama. Gemeng haji Ning arep suwuke dadak didunggahke meneh. Ayo saking iso lelene kok agama agemen aji ya ra iso rasa to, Bro. Aku suwe-suwe mangkel karo bakul. Apa-apa kok dikomentari lho. Apik lho sing terakhir iki mau. Agama agemeng aji. Tibake apa, Reng? Tibake ya kuwi ing Winastan. Yen lambe elek ora. Anu, lali janjine, Tru. Ngelali kok lali ora ngelali. Monggo dadoske. Ya. Oh, gara-gara iki tak gawe sing gumyak-gumyak. Ana sing nyuwun grompol. Wes, engko nek keremet sak dompol malah ngrekoso. Heeh, yo. Monggo dados. Yen antene iki suwe iki werna-werna. Monggo kowe ora dicetat catet. Ora dicatet lho, Truk. Ah iya. Ora dicatet. Ah langsung kangsenan. Pira iki piye? Loro ciro loro. Loro ciro loro ciro luma nek cara ndanduk ora sok diturake to. Dandung dan tledut. Ha iya, banyak yo apik tenan. Oh, Bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira iki mak jleng ngono kok mak nul. Sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel. Ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki?
Aku kuwi mau gletak dela nang lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Wah, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sing sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake, engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake, lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki neng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Aku bapak ngimpekke kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Monggo sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjakane bapak. Karang ya kuwi sing tak arep-arep, Pak. Ah piye? Aku mbiyen dadi manten ya ora tok seneng-senengke. Barang saiki malah mung dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksude ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayarawa ora. Ngayawara nek dama ngimpen to disambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Titane, sapa sing mati? Rak kowe sik? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana partiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para rauh para kesenengane. Clemongan. Tapuki mudar. Iki ki bapake kok mah muring-muring senget aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati ki rumasane anggepe kaya apa lho. Semare Kaden Prayetna Samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tenglatan milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang Werkudara Sumawur Raden Janaka kagiat Lurah Semar Badrana nyuwur pirawuhipun ingkang Bathara kekalih Semare Kaden Prayetna Semurires Remara remangus wamyung ambreng kadi karunaning kaswase dosang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati
Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing ya garing tak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa. Enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba? Mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den. Semar. Kula praptaku ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Ya. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta, nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampean ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu? Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apae? Oh iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kejaba mung sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kuwi Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep dienggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu piyai loro kae kowe ngerti pambegane to, Gong? Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet. Aduh. Jan wis. Bagong aja nendi-endi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi, aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo reng, aku tak mlayu.
tumbal. Agong 3 tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Mer. Ndas kok nggo lapumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek Sinuwundarawati apa piye to ya? Lah kok jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adombangane aku modar ya Mama. Ndara Janaka kenek ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal rampung perkarane. Sing ora mlayu sing ada. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok arep dipateni. Mripate satriya mlaku kok kejeglung. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Bocah kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah, Bagong, ojo ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk.
Anggere kecekel lak boyong ning Amarta. Tak gecek sirahe. Wah, nedi menungsane. Wah, kaya neng kene. Wah, bagus. Aduh, mati aku. Wes. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melarat. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara Werkudara ketok ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku aneng nang nganti aku engko ngetok percungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijeh urip sipat jemparing ratas gulumu. Modar. Hah. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Wong tak tukoke ayam goreng kok ngerti mung kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entek-entek mandan tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong. Mati ah. Golek dalaning pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to kae jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalaning pati. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana ing alam padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Mangkel tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dases iki nang isor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulih dadekke tumbak nang negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Bagong! Wah, ada kaitan lah. Wah, lo-dolut. Wah, lah cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh, Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekaning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara Antarada ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi keparange Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok.
Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero meh. Wah, trembelane iki. Weh, lah Dewa Trondolo. Hus. Dunekke trembelane kok ngunekke Dewa Trondolo kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Aja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita iki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lelakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Pukulun mau nyebut kula sinten? Kita. Pukulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampeyan, ulun niku ya iso sampeyan, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecak. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yang Sang Jagat Giri Pratingkah. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula senengine golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Wah. Duh. Kalung Robyong Kencana. Iya, wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pukulun ampun emosi to Pukulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngenten niku Pukulun. Nggih, Pukulun kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Menggok kita terus nokol pethukno modar kowe. Pukulun ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Pukulun. Maksudku aja nganti kok tok mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main, ora? Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku dijuluke Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane, Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, ngestakaken dawuh. Nek wis tak pateni, sandhangane Nalendra mau nggonen, agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling, Mase kok saniki sandhangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit, kula majeng mlaku ngidul mriku.
Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Serem apa Sreng? Sreng. Wujude buta. Patenana, sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti ndisiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku. Sing keri, nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki ditakok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Apa ya? Gunjang kancing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung sapa iki takon karo aku Pukulun Bathara Antarada. Lho Bathara Antarada yudu kaya ngono. Aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sereng. Sopi? Sapa? Sapa? Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Ya candhak dening aku, Mas. Lho, bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Waradrupati, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku jaluk Waradrupati? Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng. Ah, tebak jajamu sirna Markalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antarada ya ora ngapusi. Wah antem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah sayang Petruk ora weruh. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku. Aku terus gleleng nang kampung. Trek rene, malah tak gajo ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girikadasar ratune wis tekaning pati. Ndara Waradrupati mapane Ndara Girikadasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girikadasar. Dewi Waradrupati tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sereng. Mula aku kudu tekan negara Girikadasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kala Sereng. Ya jejuluk Prabu
Patokol Baworsari. Ingat, jangan kualik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Wong kiri Kadasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten? Takon karo aku Ratu Anyar. Negara Inggiri Kadasar Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi, kok ngerti karo aku? ngerti merga kondangmu. Merga kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kala Sereng sirna merga layu mulaku engke kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Yo wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, Lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres. Lu nambet pasang kalimat tapi terbini gledek dapat. Kula ingkang abdi Nayaka Inggiri Kadasar. Waduh gleleng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sopo kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaren Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler. Rasa cerewet to. Kowe manut ora awak tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika. Wara Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh Manjing ning klikep anu. Apa jenenge iki bahasane Kalpataru. Apa? Kalpika. Kalpika. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Jaga ora? Saged. Ayo budal berdua karo aku.
cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo, Kabare piye? wah Durna bapakku paring dawuh. Bayuku Waladrupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus Waton Ngamarta eneng tumbal. tumbale sapa? Tumbale wujud menungsa. Lho, wujud menungsa. Yo, Sapa sing kudu dadi tumbal? wah Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosik. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya, Terus sak banjure piye? aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong mlayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lah dalah. Jagat wisaning Bathara wayah Bathara jagat. Bathara, Nggih. ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang samurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendhak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng, nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucape pun Kakang wis kono mangsa baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari. Pecah ndasmu. Ana ratu telatah sabrang madunke Janaka. Nggugu karepe dhewe candhak sirahmu. Jegeluke nang lemah. Ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo, ratu Gustimu kon tekan kene.
tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parat. Weh, dadah. Matek kowe, Ron. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Sapa iki? Takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat Widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsan. Cium, cium, cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Hei! Oh. Ora apa-apa. Hai! Ayo, sambat kowe. Hei! Mengar dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hei! Hai! Setan ndas apa kuwi ndasmu? Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lunsi jalma tan kena kini ro. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawarsari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, mergo aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu. Ngapa kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggihkan Prabu Patokol Bawarsari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Inggih. Lah terus Prabu Patokol Bawarsari dugi kula di kudang-kudang dicandhak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok ya gelem. Hus. Jenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawarsari iki arep ngambung kowe. Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulutik. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawarsari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to.
percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Baworsari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, merga kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Suram Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon pesone diculke to Pak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumekocam ratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok arep suduk salira arep gantung lho Pak. Bagong. Ora ana sing nglipur karo aku, Dole. Nek ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku njaluk ngapura. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun, anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar, aku saguh goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati, mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming nala gareng karo Petruk. Petruk gareng aku tulung ana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampeyan. Kaya nduwer ya. Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene. Reng, nek suarane nduwer iki. Ora iso diapusi nek suarane nduwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan kita itu. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo? Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara.
njaluk mati cara piye? Yung. Wih. Rastra. Semene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ra gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding Kilurap nenggih Prabu Patrokol Bawarsari. Babar dadi wujud Kilurap Bagong miwah Sang Dewi Waradropati. Aja macam. Ngandel ora. Grelengi ra jamak-jamak. Wis anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Wah aku doyak apa mau? Ndoro Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane. "Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati." Aku terus medungul, "Ngapae?" ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robi angkon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradropati. Berarti ketemu Dewi Waradropati. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Mbok sore mau, Gong. Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Nyau. Antil mudar. Sing tok ngendheleke nganu, sapa? Dewi Waradropati. Heeh. Ha mbok ditokke. Gusti Waradropati, medal Gusti. Niki pun paripurna lampane, Gusti. Darak tenan to, aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petruk. Ha iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tak ujug-ujugi dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis Ora malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene yo. Iye. Sing dadi ratu mau sapa? Ah ora ngerti. Sing lungguh ning mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresna karo kowe. Aku ya tresna karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang dunekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa ampuh aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Nek tak gawake kene ndak disaus apa. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradropati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lelampahan menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal.
sampun wonten conto kaca benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggya raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.